Slendro apa Pilogong? Apike Slendro? Oh iya. Slendro diaturake. Monggo. Sinom Parijata. Mengko ana sing nyuwun gubuk asmara. Diaturake mengko Mbak Agnes ya isih kutut manggung. Kok Mbak Agnes ya isih siap. Iya. Maju ning ngarep engko. Iya, penontone isih akeh. Dewi nembang apa wi metenge? Ah iya. Wis ora usah nembang, wis tenguk-tenguk ngono wis karo nyinden apa jenenge iki ayak-ayak songo wis sah. Karo momong anake. Heeh. Mane dimomong mbahne. Ah iya. Es dimong dhewe wae. Ya. Iki pas banget ya. Kutun manggung mimike kopi. Wah ya. Nek ora ya wedang uwuh. Cocok. Ayo karang sing tok ombe ya lagi kopi kok. Telat ling gaweke. Wis ra enak truk mergane cemplungan kewan wisan. Ora apa-apa kuwi tambah vitamin. Men ya. Kowe nek ngerti Pak Dokter paring dawuh kae nek minuman utawa panganan kuwi kecemplungan lalere mati kuwi malah ora apa-apa ning nek lalere ming dolanan sikil itik-itik malah ana penyakite masa berarti nek kecemplungan laler mati ora apa-apa ya ora apa-apa saya 10 ora apa-apa ya Arsa Kutun manggung ugi disuwun saking Jidol pun Jidol Gedang Sari iki. Agem PWKS Gunung Kidul. Ya, matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Purwadi tasih kepareng nenggani. Ya, saka ado-ado saka Jakarta ming rawuh kepengin nonton wayang. Ayo piye saiki Jakarta Jogja wis ora ana adohe kok, Tru. Angger numpak pesawat sak jam wis tekan. Kowe arep ning Bali ora usah dadak butuh wektu pirang-pirang dina. Saiki numpak pesawat sak jam tekan Bali sore mulih. Oh iya ya. Ngono ya, Kang. Ning aja gareng rasa kowe engko mbane medun bingung. Iya. Numpak pesawat ning Bali kok arep medun Pasuruan ya ora iso. Anjlok ya iso. Sing arep numpak pesawat ki ya sapa? Ngaku ki karo ketinggian ki apa jenenge iki ketakutan. Pahomi. Apa reng? Kuwi lho, keweden ki jenenge apa? Kok pahomi? Fobia. Pahomi apa fobia? Fobia ngono lho.
radong mangga ning plah ha ha setahun munggah Gunung Kidul wae ora munggah Gunung Kidul wis beda ya, Tru. Wah iki esuk calone dadi kabupaten sing apik dhewe kok, Reng. Tenan. Luar biasa ya. Kae Bukit Bintang ramene kaya ngono kae. Edan tenan. Alas bunder iki mbiyen akeh kayune, saiki jan mundhakane luar biasa. Wetok. Lho. Iki bedane nggono apa kuwi cah petok kok. Terus makanan khas Gunung Kidul saiki ora dipangan wong Gunung Kidul tok. Oh iya. Sinden-sinden iki anggere muni wayangan ki titip Ika kon gawake uler. Oh. Wis anggere muni nyinden nyamikane karo uler digoreng kae jan. Iya to? Wis Agnes Orisa kuwi. Dokoh. Iya. Nganti sok ngimpi goleki uler. Saking senenge uler. Grayah-grayah sak entuke barang. Karet gelang dimplok. Ha iya. Bareng grayah-grayah entuk sing gedhe kaget ayo. Uler kok gedhe. Ula. Mana anggung manas ya. Ayo. Waduh. Lah niku kleru lho, Pak. Ora usah gagas aku to. Ha iki kleru iki tak nggo banyolan malah kowe bingung. Ayo wis badar. Oh, jane yo kleru tenang. Iya betul. Nah, kudune ketekung. Ya, ketekung. Kong. Ya, cah petuk ke aleman. Mbaya semen togong kuwi senengane ora. Aku jane isin di Kakang Gareng. Ana tetanggaku sing ngelokke gong kok kakangmu ganti mata kok kaya reting. Sapa sing muni ngono tanggamu sapa? Plathoke ndase. Wani ngranyak mripat piyayi padake reting ora. Ya jane nek kae saklar apik lho Reng. Gundul matos. Ah. Ketekung. Ayo. Kong. Wah, utut kaya ngene iki. Wes. Tak pakani gondhok. Iya. Saking apike aja ming otek, aja ming apa? Tugelan boto. Gondhok esuk awan lumpia. Sore martabak. Wah, suarane saya apik. Ning wulune brodol. Ayo ora kuat vitamine kok. Ha iya. Ketekung.
Marayana papat to kereng. Wah wis ora apik kabeh kok nyekukruk kabeh. Gering kabeh kututku ki. Oh iya. Nek dipetheti ming ter ngono ora tau hur ketekung ming kari ter tok. Oh. Ayo di sok-sok nek piyai duwe kutut kan sok diloloh jahe. Pas. Ora nyuwara maneh. Menengke wae wis ora nyuwara ora apa-apa. Ya wis. Wak gebukane sesuk. Jengkel ya aku suwe-suwe. Ha iya. Piye ta iki aku ngono. Anggere ana wong teka nggawa kutut. Awi Mas Gareng kutute didu. Dijejerke ngono kuwi tak kono. Wur ketekong, wur ketekong, wur. Wur ketekong. Kon aku ming ter. Masuk angin saja. Ora masuk angin ya pancen wis terlalu tuwa terus. Oh iya. Ter. Nek dicekel ndase iki ndingkluk dhewe. Oh. Wis masuk angin wis. Pateni wae nang. Ya. Saya dalu mundhak saya wangi mundhak Sri mangga Hala mangga medune kaya dronjongan kae. Wah, jos. Heeh. Ya Mbak Ayu iso ora dadi sinden. Heeh. Ala mangga ambil napas ya mangga padiake ora mula kutut manggung ki ora padha karo lagu-lagu liyane. Heeh. Sapa nyuwun kutut manggung ya kudu nganggo probya. Waduh. Ya cengkoke ya angel tenan kok beda karo nek ming bangsa gubuk asmara. Abang-abang tondo isih prawan ya ora ya ben ya ora. Lah ngomongi piye? Prawan ya ben ora ya ben kok. Aku diwolak-walik ora. Apik ta, kowe ora iso kaya ngene iki. Apik tenan. Mangga aku mbutuhke usus sing dawa. Ya midanget kangsa keca kok kira ora keca ya pramitra kang mi nulya wela iki kewan apa ya dipateni ra mati-mati iki
engger tak ilange tak nengke kok gremet-gremet. Tak nengke kok gremet-gremet. Ula lho Reng, ula apa? Ula kok. Yo terus. Nalaya Oh, udu kewan kok. Apa Reng? Peniti mau kaosku tak peniteni. Mbaya sing nyasa sithik ora dalang kok kaose penitenan. Malah domongke. Aku ora tau isin kok. Ah ya nyatane ya ngono kok tanggo kok glembreh-glembreh ora. Tak peniteni. Ayo nasib kaya terus ya sing jeneng bojo sibuk ki apa-apa kudu dilakoni dhewe. Oh, bojomu nendi? Piknik. Oh, ning sarangan karo sing ragil. Aku ning omah karo anakku sing nomor 2 sing lanang kuwi takon goleki kaos ora gelem iki klewer-klewer le ora apa-apa Pak peniteni wae. Oh ya. Peniten. Ya manut karo anak lanangane ditopo campur sit. Sumikul dur mendem jero karo wong tuwa tak peniteni yo. Oh, mula kok mau kok nyebul peniti. Aja kok kaos. Aku kira-kira lobok tak peniteni kok terus. Iya. Dijitet ya Neng. Sugeng langgahipun Mas Bagong. Mudar ora yo. Cinden semene iki ra ana sing seneng karo Gareng. Oh, kabeh do tresno karo Bagong. Sing njaluk tembang Gareng sing disebut aku Sugeng rawuhipun Mas Bagong. Lah ora dimplok kono. Ya ora terus nesu ora. Lah sing njaluk aku sing dibagekke Bagong. Ya wis apa? Neno. Ya. Sore-sore ya bebek kutut manggung jaluk semene iki ket 2018 tekan 2019 awal sing ora patek kompak ki mung penggireng. Kudu disepel wong loro terus. Iya. Ah wis ana sing wangi-wangi ana sing wing iki mah ngematke cangkeme kancane. Muni to. Oh iya. Dadi ora ngerti nggon muni karo nggon orae ora ngerti. Kudu digedhek. Oh iya. Kamu nyambut gawe kok toh nyawa ora. Mangga. Omben Na ya. Ata omben na cekak Reng cucuk wae ya.
dadi lan penak ya apa-apa ki nek bareng ki penak to. Gamelan muni, wiraswara muni, sindene ya cetha. Wah, jan dirasake ya. Sing nyuwun dadine ya lega. Ah iya. Ting kruwil sindene blero ya wis sing nyuwun. Pakan mangga. Pakan No. Pakan enak. Ya iya ikut mau penak. Ya. Wite ngrapa Jawa ta? Tak ajar lho Gong kowe iki. Wite kelapa ora kok kembang wite kelapa. Asong gedhe. Aja diganggu to Gong kowe iki ora. Engko ndak ganti cakepan meneh. Asong jenenge iki rek. Lho. Wis to Gong. Wah.
Kutut manggung diaturake